Diajeng Gayatri garwa kula dipun boyong wonten ing geleng-geleng. Mila kula titip Praja Singosari Paman Jaya kadang kula janji. Nuwun sewu saderengipun Raden Wijaya. Boten ateges kula menika ngiyas dumateng panjenengan. Nanging panjenengan didhake muten. Menawi panjenengan menika badhe utuh sedanipun Rama panjenengan lan pangsulaken garwanipun panjenengan Gaya. Ngangge kita menapa Raden Wijaya? Tamong Singosari menika kantun 12 cacahipun. Menawi panjenengan kelambang badhe utuh sedanipun Rama panjenengan menika menawi pemanggih kula Raden. Kutok marani sunduk sulung mlebu geni. Ateges panjenengan menika badhe situ kendhap Raden Wijaya. Kula ngertos menawi kula sampun boten gadhahi daya kekiyatan menapa-menapa Pak. Nanging wonten pundi darmaning pawongan kakung kula minangka garwanipun Diajeng Gayatri napa kula kedah kendel kemawon Paman Kenso. Mboten Raden Wijaya. Kakang Nak Kula kinten sedaya punapa ingkang dados pangandikanipun Paman Kensora menika leres. Awit menapa? Sedaya menika yen dipun petung, dipun timbang sepinten daya kegiatan wonten ing Singosari. Sinuwun Prabu Kertanegara kemawon gugur wonten ing Palagan dening tanganipun Jaya Katuang. Pramila saking menika upami panjenengan badhe bacut luari ingkang garwa panjenengan Gayatri. Ing kalenggahan menika kula kinten boten prayogi Raden Wijaya. lajeng kula kedah kados pundi Kakang Nak? Menawi panjenengan menika kersa dahar atur kula monggo sareng-sareng tumuju wonten ing Sumenep. Nuwun sabantunipun Paman Banyakwiti. Awit menapa Raden kula matur ingkang kados ngaten. Kula kemutan rikala semanten Paman Banyakwiti menika dumung wonten ing Singosari. Lajeng piyambakipun kapocot palungguhanipun sak temah Paman Banyakwiti nilarake Praja Singosari. Katemben kemawon Paman Banyakwiti menika nilarake Praja Singosari dumangkah nembe kemawon wonten ing mandhapipun Gapura. Sinten ingkang nglapati Raden? Ingkang nglapati Paman Arya Winaraja boten sanes namung kula. Ingkang nglapati Paman Banyakwiti boten wonten sanes aman nur panjenengan dalem. Lah sak temah Paman Banyakwiti menika tawang-tawang tangis welas asih sak sampunipun mangertosi pasturyanipun panjenengan. Pramila saking menika upami panjenengan menika nuwun sabantu dhateng Paman Banyakwiti. Ing mangkenipun Paman Banyakwiti tertamtu badhe ulas lan panjenengan paring sabantu dhateng panjenengan. Nggih, Lan Mas Wijaya. Menawi nitik aturipun nampi menika kapolres nanging nuwun sewu Raden. Sumenep menika tebih menawi saking pemanggih kula langkung prayogi panjenengan menika kampir lumiyin wonten ing Kudadu. Wonten ngersanipun Bapa Macan Kuping. Benjang enjang dilajengaken anggenipun tumuju wonten ing Sumenep Raden. Oh, saderengipun tumuju wonten ing Sumenep panjenengan pikajengaken parikedah kampir wonten ing Macan Kuping. Leres Menika Raden Wijaya. Napa ingkang dados aturipun kadang kakang kula sedaya laskar wonten ing Singosari. Sedaya menika leres. Nanging kok pilih panjenengan purun dahat atur kula. Saderengipun panjenengan tumuju wonten ing Sumenep nyuwun ego pratikel lan ngudi tuwuh sedanipun Sudarma panjenengan. Nggih. Sinuwun Prabu Kertanegara. Panjenengan kedahipun minggah rumiyin wonten ing Gunung Kipas. wonten ing Gunung Kipas. Panjenengan nyuwun sabiyantu lewat Sinopati Ronggojanu. Napa panjenengan kalipian Kakang Arya Dika? Sinaosa Kang Mas Ronggo Janur menika kadang kula. Nanging titi pedal sak menika Kang Mas Ronggo Janur dados senopatinipun mengsah.
menapa kalapah badhe maringi sanjata pitulungan dhateng kula. Nyuwun sewu Raden Wijaya. Kula mangertosi yen to Senopati Rangga Janur menika Senopati Gol akule ana ing Kediri. Nanging kok pilih panjenengan purun sambat lan nyuwun bebantu kalian Senopati Rangga Janur. Ing mriku bakal paring bantu. Awet Senopati Rangga Janur menika tasih wonten sesambungan kadang kalih panjenengan. Nggih. Kula pitados dhateng panjenengan Kakang Arya Dika. Benjang-enjang kula badhe tumuju wonten ing Gunung Kipas. Kula badhe nyuwun sabiyantunipun Kang Mas Rangga Janur. Nanging kula suwun kanthi sanget kalian panjenengan sami ampun ngantos negakaken dhateng kula. Ampun tebih-tebih dhateng jiwa lan roh Panjenengan ampun kuatos. Sedaya laskar wonten ing sampit iki panjenengan badhe daki kalih panjenengan. sawengan kula muni inilah. Paman Ken Surawi nampi dalam kajari. Ayo, berarti Patono Raden Wijaya. Kuku sing tupaku melon nang kang tias sang Kamangku sageng jajan nanging sangat angipi Sang Resi Kaneka putra kangen jog saking wiyati Mawantu-wantu welingipun kakang marang sliramu. Aja nganti jegar keanggun. Ngesuh di ambanting raga. Tenane ana apa? Nyuwun pangapunten saderengipun Si Kang Mas Rangga Janur. Iya. Jalaran ingkang garwa sampun kumawantun jugaraken anggenipun panjenengan ngesong budi. Jalaran menapa Kang Mas? Wonten ing Gunung Kipas menika nembe kemawon kerawuhan tamu. Ana tamu. Menika leres Kang Mas. Sapa tamune? Tamunipun menika ingkang kadang pun Yayi Wijaya Kang. Wijaya. Leres. Selapun kakang kepengin pinanggih marang kadangku Yayi Wijaya. Oh mekaten. Mara enggal arep ning pangarepanipun kakang. Menawi ngaten kepareng Kang Mas.
pakedhang. Yayi Wijaya, Kang Mas Renggaja. layak to layak kawit esuk prenjake katon ganter pratandha ana tamu agung ora ana liya kadangipun Kakang Yayi Wijaya munggah ing Gunung Kipas ora menehi kabar luwih tenane ana apa Si Kang Mas Renggaja. Boten ngirani Subasita anggen kula sowan ngarsa panjenengan. Kula ngaturaken sembah pangabekti muga Jung. Janggep trap silanmu runtut anggonmu nata tembu. Ya, Wijaya tak tampa mung puja pangestunipun Kakang mara enggal tampanana ya. Cih, kula pun bisa nyuwun sumat Kang Mas Renggaja. Susukan jroning penggalipun Kakang Yayi Wijaya munggah ing Gunung Kipas. Apa mung pancen ana rasa kangen? Apa pancen ana sawening bab sing kudu kok rembug karo pun Kakang? Cih, Kang Mas Renggaja. Leres pangandika panjenengan. Ingkang angka sepisan sowan kula menika kapang sanget dhateng Kang Mas Renggaja. Ingkang angka kalihipun kula ugi pengin sanget mangertosi swasana wonten ing Gunung Kipas. Nah, Pamujimu Gunung Kipas adem ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa. panjen menika leres ingkang dados pangandika panjenengan. Nanging Kang Mas Renggaja, Wijaya ingkang angka tiganipun kula badhe matur dhateng panjenengan menawi sowan kula wonten ing Gunung Kipas kula badhe nyuwun sabiyantunipun Kang Mas Renggaja. yen pancen ana sawining bab utawa perkara sing lagi anggubel jroning penggalihmu Wijaya mara enggal sliramu matur ana kersanipun. Napa estu panjenengan kersa sabiyantu dhateng kula? Sabyantu bab apa ya? Bab perkawis garwa kula Diajeng Gayatri. Ingkang ing titi wedal sakmenika dipun boyong kaliyan Paman Prabu Jaya Katuwang. Ingkang kula pikajengaken. Monggo panjenengan kersa sabiyantu dhateng kula ngunduraken garwa kula Diajeng Gayatri. Oh, bab kuwi. Yayi Wijaya. Sliramu matur kaya ngono kuwi ora luput utawa ora kleru. Nanging ing sisih liya sliramu matur sing kaya ngono kuwi kurang pas marang kahanan. Ini sliramu ora ngerti. Ngonipun Kakang mapan ing Gunung Kipas Pesanggrahan para senopati ing Kadiri. Sawening prajurit senopati sing dipercaya dene Sinuwun Prabu Jaya Katuwang. Kamangka Gayatri ya bojomu kasengker pinangka garwane Sinuwun Prabu Jaya Katuwang. Bedah praja Bandaraja boyong wanita Singasari bubuh pun Kakang ngerti. Awit rikala semana Singasari dikemudi Abhisika Sang Maharaja Diraja Kertanegara Wikrama Dharma Tunggadewa kuwi nalendra ing Singasari ora ana liya mara tuwamu kahanan wah gingsir Singasari bubuh. Nanging yen sliramu munggah ing Gunung Kipas nyuwun bebantu marang pun Kakang ingkang supaya mbalekake Gayatri
ana ing pangkonmu. Kuwi luput ora bener. Kuwi kleru. Merga pun Kakang kuwi sawening prajurit. Wiwit Wiratamtama nganti pun Kakang dadi senopati. Wis kasumpah dening paugraning negara marang sapa sing dadi prajurit luwih-luwih senopati. Urip lan batine amung kanggo nusa bangsa lan panguwasa. Sliramu ngerti dhewe pun Kakang senopati Kadiri andane Sinun Prabu Jayakatwang. Prajurit ora duweni ana rasa iki kadang iki sedulur ora. Prajurit lumaku tatananing paugran sing lumaku. Mula Yayi Wijaya yen sliramu matur sing kaya ngono, sliramu njaluk bebantu karo pun Kakang. Pun Kakang ora bisa bantu karo kowe Wijaya. Boten inten menawi panjenengan tegel ring dawuh ingkang kados mekaten Kang Mas Panggojan. Saderengipun kula minggah wonten ing Gunung Kipas. Kula menika gadhahi angen-angen menawi panjenengan kersa sabiyantu dhateng kula. Nanging kasunyatane benten kaliyan ingkang kula pikasingan. Pancen bener. Kahanane wis beda. Trikala sliramu kapundhut mlebu putra mantu ing Singosari. Wijaya lan Ranggajani kuwi pancen kadangku. Sesambungane kadang kapisah kapedhot merga kewajibaning negara. Mula Wijaya Gayatri kuwi bojomu. Rikala kowe ketemu sepisanan karo Gayatri, kowe sumpah, kowe saguh sumaguh ngayomi marang Gayatri. Yen ana kahanan sing kaya ngene, Wijaya, kowe sawening sinatria sejati. Ojo nganti kowe cengeng, ojo nganti kowe neteske loh ana pengarepan. Nanging sasampunipun Buku Praja Singosari, kula boten gadhahi prajurit. Laskar Singosari kantun 12 cacahipun. Lajeng kanthi daya kegiatan menapa kula badhe ngunduraken dewa kula tiyang Singgaya. Sinatriya ning negara. Ojo nganti nyagerno bebantuning wong liya. Gayatri kuwi garwa. Yen pancen kowe wong kang tanggung jawab bab Gayatri, rebutan saka tangane Sinun Prabu Jayakatwang. Kang Mas Panggojan. Menawi ingkang kajeng gadhahi kalepatan kula nyuwun pangapunten. Menawi panjenengan badhe paring duka monggo paring duka kula tampi. Wijaya ora bocah cilik. Wijaya wis dewasa. Wis mengku sawening wanita. Aku ora wenang duka, ora wenang nesu karepku. Menawi panjenengan boten menang duka kaliyan monggo perso panjenengan sabiyantu dhateng kula. Ora Panjenengan menika kadang kula Kang Mas Panggojan. uang saka kadang. Dening aku urip ana ing jagating pepadang. Jiwaku, ragaku mung tak abjake kanggo Sinun Prabu Jayakatwang. Nggih. Boten dados menapa. Menawi panjenengan boten kersa sabiyantu dhateng kula. Panjenengan pilih setya tuhu kaliyan Paman Jayakatwang.
saking panjenengan pun supe dateng. Titi wedal sak menika kula sumpah Kang Mas Ronggo. Kula mboten badhe nilaraken Gunung Kipas menawi panjenengan dereng sabiyantu dateng. Sliramu Kakang isih ana pangeman mungging kowe. Gunung Kipas kandhanging prajurit sing pilihan. Yen nganti kanthi kaprungu prajurit andan mundhak ora kayu. Mula yen sliramu mandeng marang pun Kakang enggal tinggal ke Gunung Kipas. Mboten. Kula mboten badhe nilaraken Gunung Kipas. Tinggal ke. Mboten Kang. Minggat. Mboten. Minggat to, eh. Kang Mas Ranggojane. Ya, Prabu Kirgarwa. Yai Wijaya wonten pundi, Kang Mas? Wijaya tak tundong saka Gunung Kipas. Yo kene sajak kowe kaget teman unjukan tiba. Kaget sak lebetipun manah kula, Kang Mas. Sak sampunipun kula mirengaken menawi Yai Wijaya menika oncat saking Gunung Kipas. Kang Mas Ranggojane. Mau Menawi keparing kula kepengin mangertos. Estunipun tinangkilipun Yai Wijaya menika wonten wigatos menapa, Kang Mas? tekane Yai Wijaya munggah ing Gunung Kipas. Nggih. Matur marang Kakang nyuwun bebantu karo pun Kakang ingkang supaya mbalekake Gayatri saka astane Sinun Prabu Jayakatwa. Nyuwun bebantunipun panjenengan. Bener. Amprih Yai Gayatri menika wangsul. Lajeng Mesti wae pun Kakang ora bisa. Mergo sliramu go ngerti lungguhipun Kakang ing Gunung Kipas minangka senopatine wong Kadiri. lajeng panjenengan menika boten bebantu kalian Yai Wijaya, Kang Mas. Ora. Kang Mas Ranggojanur, Kang Mas Ranggojanur. Kula ngertos, Kang Mas. Menawi palenggan panjenengan menika saking paliwirmanipun Jayakatwa. Iya. Nanging kedahipun panjenengan menika ngimuti Yai Wijaya menika sinten? Yai Wijaya menika kadang panjenengan, Kang Mas. Menapa dumunung ing rasa ingkang sampun manjing wonten ing jiwa raganipun panjenengan? Menapa sakmenika sampun ical, Kang Mas? Kang Mas Ranggojane. Yai Wijaya menika kadangipun panjenengan. Kadang tunggal bapa lan biyung. Bebasan godhong suruh, Kang Mas. Senadyan rupanipun menika benten. Iya. Nanging menawi kagigit menika raosipun sami. Lho kenging menapa, Kang Mas, kok panjenengan tegel? Tegel kalian Yai Wijaya. Menawi Yai Wijaya mboten paris sabiyantu dhateng panjenengan. Lajeng nyuwun kalian sinten, Kang Mas? Kowe aja kokoyan ngomong. Saya nteranyak, saya orang duweni uda negara babar pisan. Cetha kowe sawening menungso kang buta ing sastra tuna ing budaya. Kowe kuwi garwaku. Kudune kowe ngerti lenggahku ing Gunung Kipas. Tatananing prajurit. Kowe ora bisa kebantu sapa wae. Prajurit tansah mituhu dawuh pangandikane sing dadi pangarsa negara. Najan Wijaya kuwi kadang nanging Wijaya cetha putra mantu Sinun Prabu Sri Kertanegara. Kula sing sapa mungkir
Ojo aku diblonjo negara. Saben sasi aku dibayar karo negara. Aku diblonjo negara kanggo ngurmati kowe. Kowe ngagem busana sing pating gemlebyar. Uripmu sarwa kepenak. Kowe diajeni prajurit ing Kadiri merga dadi garwane Rangga Janu. Mula keng saka kowe Pawukir, yen kowe matur ananing mung Wijaya. Yen ngono aku bisa ndakwa karo kowe. Kowe duwe rasa karo Wijaya. Cetane kowe seneng karo Wijaya. Iya, wis tak pikir kanthi. Panjenengan dakwa kula menawi kula menika tresna kaliyan Kyai Wijaya. Iya. Pancen kula akoni Kang Mas. Nanging tresnanipun kula menika tresna kekadangan Kang Mas Rangga Janu. Iki merga saka pinter anggonmu ngolah ilatmu ning pengarepan. Tengane ora usah kok selak. Yen pancen cetha kowe wis ngaku ana rasa karo Wijaya. Pawukir, wiwit dina iki kowe ora tak agem dadi bojoku. Ora mung kowe, wiwit dina iki kowe kudu minggat saka Gunung Kipas. Boten menapa-menapa Kang Mas. Atas sing Kyai Wijaya kadang mawon panjenengan teguh. Napa malih kula? Kula menika namung garwa. Boten wonten sambunganipun menapa-menapa. Nggih Kang Mas. Kula turuti napa ingkang dados pikajenganipun panjenengan. Wiwit pedal sak menika kula badhe nilaraken Gunung Kipas. Nanging Kang Mas Rangga Janu lali den eling. Menawi ing makinipun wonten menapa-menapanipun kalian panjenengan. Ampun nutuh kula Kang Mas. Rangga Janu. Kerajingan kowe. Delangap-delangap anggonmu tetembungan. Rangga Janu. Aja dupeh kowe golak-goling Senopati ana ing Kadiri. Kowe arep ngadonke lan nyongol-nyongolke kabisanmu ing pangarepane Raden Wijaya. Ngertenono Rangga Janu. Musuhmu kuwi tutu Raden Wijaya. Yen pancen kowe Senopati sing pilih bobot pilih tanding, ayo metu jaba tanding ana iki lho. Arya Adhikara. Jalur. Babar pisan aku ora mangerteni apa sing mok karepke. Nanging sakwise kowe duweni pangkat lan derajat bondo lan donya, banjur kowe lali sapa kae Raden Wijaya. Raden Wijaya kae kadangmu Rangga Janu. Nanging dene ngopo sithik kowe ora duweni rasa welas kepengin sabiyantu kelawan kadangmu Raden Wijaya. Apa ngono cak-cakane yen to kowe kelawan Raden Wijaya? Kepares Arya Adhikara. Ojo melu-melu celeng boloten. Kebo kang gupak bledhok. Iki dudu perkara walaku paling kebantu karo ora. Dudu perkara. Nek kowe melu-melu perkarane Wijaya. Ojo mung kowe Arya Adhikara. Ayo, wong tuamu banyak widi. Niku lambemu Rangga Janu. Nalika perang gedhe antarané Singosari lan Kadiri,
ning kene kan bejo. Kabar pisan ora suliwer ana ing mripat. Nanging antarane pelan aku saiki wis ketanggur ana ing lakan Gunung Kipas. Mula iki dina lalatan bumi Gunung Kipas sing bakal kanggo pupur kuwi. Maju tak gedeng sirah. Ya, wah. Ya, Romo jalur ojo luput aku. Yen kowe bakal mati saka tanganku. Ya. Iya. Rambanan kok entuk iki piye? Ora entus, alase entek. Alas entek. Iku lho, Pak. Malah ana iku. Iya, Pak. Iku bapak no. Lho kok aku. Ayo, Pak, didelok isik, Pak. Nduk. Kene kok tatus gaman. Aku gaman, Pak. Kene Apa tambane, Pak? nang sendang kae ana banyu. Ya coba jipuk ora ketang sithik. Ngono, Pak. Ah, nggih, Pak. Mesti marine nak kalih kula niku. Kula niku njaba ampuh. Tinggane wong kok kula. Iki mau banyu sendang. Banyu sedang tenan kok, Pak. Aku tak maca jaba, aja mbok ridu-riduni ya. Aku menang. Menang. Pak. Sing yakin kok, Pak. Urung bang. Mari ora kowe. Ora mari tak sok sisan kowe. Mari. Mari, Pak. Mari ta, Nduk. Mari. Ya tolong jan. Ora ana udan. Jenengan iki. Nggih kula. Napa panjenengan ingkang paring ketulung kalih kula apa? Nggih. Ingkang ngusadani tatune jenengan menika kula. Ning rahayune wonten anak kula. Menawi mboten wonten anak kula, jenengan mboten saged waluya satemah jati. Menawi ngoten, kula nilakake gemih panuwun kalih panjenengan Bapak. Nanging ing mengkone sakti sampunipun panjenengan paring tetulung kalih kula. Bebungah napa ingkang badhe kula caosake kalih panjenengan Bapak. Sampeyan niku ampun ngendika ingkang kados ngaten. Kula tetulung jenengan niku mboten mawa pamrih, ikhlas lahir batin. Saestu Panjenengan boten mawa pamrih. nggih.
Nyuwun sewu. Nggih, kula Bopo. Kaparingan asma sinten nggih? Dipun wanokake kula Arya Adhikara. Arya Adhikara. Senopati saking Singosari. Oh, Gusti Senopati. Menika leres Bopo. Mapunten. Kula pun tambah boyo. Panjenengan tambak kaya. Nggih, Lajeng sakmenika sinten? iki anak kula. Yoga panjenengan. Nggih, Mertara nggih. ayu praupane ya Bopo. Ayo wong anake wong bagus biyen kula. Bagus. Nek sakniki nggih mboten bagus. Nyuwun sewu Bopo. Menawi ing wedal sakmenika panjenengan boten ngarepake pamrih utawi sesulih saking kula. Umpami panjenengan kula suwun sakmangkenipun panjenengan kalih kula tesih wonten Jenengan sun sesambungan. kula kenapa nggawe kula niku wis sepuh. Boten ateges panjenengan kula suwun ambut kae boten. Lah sun Kula nyuwun kalih panjenengan kedahipun yoga panjenengan kula badhe pundhut garwa. Napa angsal Bopo? arep kepek bojo anak kula. Nggih. Ngeten. Kula menika gadah ning mboten gaduh. Kula tak nantu anak kula riyin. Purun napa mboten? Kados-kados. Nggih, Nyumanggaken Bopo. Do. Iya, Pak. Kowe arep dikarepno lanang lanang. Gelem apa ora, Nduk? Arep dikarepno, Pak. Senopati. Singosari. Iya ya, Pak. Ora usah ya, Pak. Rasa. Enggak. Iya, Pak. Kowe iki wis prawan gedhe. Wis wayahe kowe didu. Itu piye to, Pak? Wis wayahe kowe rabi. Karep apa lanang kok ora gelem iki piye? Ini lho, Pak. Apa? Ora usah iki ora usah ditari ngono. Eh, Ora usah ditari. mulai rasa ditari kok aneh-aneh. Pripun Bopo? Purun. Napa estu niku? Nggih. Astu. Panjenengan ampun goro lho Bopo. Dengan tangklet iki ambak. Kados ngaten. Nggih. Mertaraga. Rene Cahayu. Ayune cah. Mertaraga. Nggih, kula. Ning kene aku duweni utang nyawa kelawan wong tuamu. Ya Bopo tambah kaya. Mula aku arep males budiku kelawan wong tuamu. Yen toh wong tuamu ora ngarepake sesulih. Umpama ing dina iki kowe tak pundhut dadi garwaku, apa kowe gelem Mertaraga? Apa panjenengan niku mboten getun. Kula niki namung tiyang dusun lho, Den. Ketut. Ora. Tenane wong seneng kowe ora mawas. Ora mawas pangkat derajat bondo lan donya. Senajan toh kowe iki wong desa, aku ora bakal getun nganti tumekaning pati. Yen ngoten kula purun. Piye? Kula purun, Den. Tenan. Nggih. Kowe gelem? Ya. Ayo. Lho, iku Bapak. Nduk. Jangan menapa, Oh, Bopo? gini, Pak. Sampeyan carane kok ngono. Luput kula menapa, Bopo? Seneng ya seneng. Nggih. Ning wong tuwa aja mbok tabrak ah. Kula mboten nabrak, Bopo. Ngeten. Nggih. Gandeng sampeyan kali anak kula putus senenge. Ngoten. Monggo sareng-sareng. Nyuwun sewu. Nek wekdal sakmenika kula tesih wonten kewajiban. Ing mengkono umpami kewajiban kula sampun rampung. Kula bakal bali wonten ing krama panjenengan. Nggih. Lamar kalih putra panjenengan. Nah ngaten Gusti kula ranti jam napa sampeyan uji wonten ing kula. Nggih, matur suwun sanget. Kula sawetawis suwun pamit, Bopo. Betul. Aku jan pamit. Ayo ngondo karo tangga kemarin, Pak ya.